mriki wau fal yuraqib, dadi nek ngerti ngoten niku wau, nah ibarate tibake awake dhewe selama iki ki nyembah asu kali cereng kali setan. Nek gak ati-ati nuruti gondop, nuruti syahwat, padha karo nyembah ngoten niku wau, nyembah telu niku mau. Nah, pripun carane solusine fal yuraqib kullu abdin harakatihi. Dadi awake dhewe kon mawas diri. Awas diri, kon hati-hati setiap gerak-gerik kita, setiap menenge awake dhewe, antenge awake dhewe, ucapane awake dhewe, lungguh lan ngadeke awake dhewe iki dikon wal yang turbi ainil basira. Harus kita ningali dengan ainil basira, peningal hati. Obahku iki wis bener apa durung? Menengku iki wis bener apa durung? Antengku iki bener apa durung? Ucapanku bener apa durung? Lungguhku ngadepku iku bener apa durung? Kok gegek cek nuruti kabeh iki ku mau. Nah, makane kon sak gerak-gerik kita, sak obah untek kita wek dhewe kon ati-ati. Wala yara in ansafa nafsu ila sayyan tulan nahari. Jadi seseorang tidak akan mengetahui upama awake dhewe sadar nggih bahasane. Nah awake dhewe iki sadar ngertos sejatine awake dhewe ku tibake sepanjang hari iki mau nyembah setan, nyembah asu kale celeng niku. Nah nek awake dhewe sadar in ansofa la yara isafa kene nafi kali isbat ini fala yara in ansofa nafi ila saya. Nafi kambi isbat dadine isbat. Jadi setibae awake dhewe nak sadar iku nyembah perkara telu ki mau. Wa hadza ghayatul dzulmi iki termasuk jan mbah-mbahane dolim. Mbah-mbahane dolim iki termasuk ngeten iku. Nuruti gondop sahabat kali setan. Sebab apa? Iku mau ij'alal malik mamlukan. Sing kudune akal iku mau menjadi raja, menjadi pemilik, sing ngatur gondop, ngatur nafsu, ngatur awak, ngatur moto, ngatur kabeh iki mau. Tibae malah jadi mamlukan, jadi dimiliki, dikuasai oleh setan mau, dikuasai oleh gondop kali syahwat. Sing asline akal jadi tuan malah menjadi hamba. Nah, niku makanya ini kan kan ngatos mata ini kuat. Jadi idil akalu ya al mustahak risyadah. Akal itu kudiri mau jadi tuan, jadi orang yang kohri, yang memerintah ke dengan keras, jadi penguasa tiba-tiba malah akale kanggu mikir apa? Mikir nuruti keinginan yang gondok kali sahabat kali setan. Nah, kalau mikir rekodo yo piye carane nguruti ngoten iku wae. Nah, niku. Fala jarma yang tasiru iqal buhi min tu adzalika yo mesti wae. Nah, awe dhewe nuruti perkara telu iku mau mesti atine awe dhewe iki akan timbul sifat-sifat sing tumpuk-tumpuk. Sifat sing elek-elek nang jero ati. Singgo ati mau dicap reget. Ati mau mbahayani. Sifat-sifat itu bahaya nih. Ucap kalaba wana ala kulubihi makanu yak ibun awet dia nak ngelakoni apa sih dati perintah yang gondok syahwat dan seperti perintah dilakoni terus artinya ini reket jadi dicap apa yang balik abot guys awet dia kulina ngelakoni elek terus dinawang-dinawangnya elek terus apa yang balik ngelakoni apa ini rasanya wah boterane sebab dicap nih kuah wes corongan wes di stempel apa nopo bamu mitan lalu hati ini mati di kandani ya masuk di nasihatnya gak imoten masuk